masih omae sok meneng aku tapi nek mlebu nang kutuk wonge sawanen suguhane yo akeh tapi nek ngomong panganan ora tau mangan panganan model ngono kuwi larang nek potonganmu ora ngarah iso tuku panganan ngono kene kapan nek mangan model ngono kuwi nek ana kene kalu napa mboten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syarate dadi wong apik niku kudu gelem ngaji. An-nasu rajulani alimun wa muta'allimun la khaira fi man siwahuma. Sing ana harapan dadi wong apik. Iku cuma loro. Liyane loro iki gak ana harapan dadi wong apik babar pisan. Sapa wong loro sing ana harapan dadi wong apik? Alimun siji wong alim. Wong sing iso ngaji. Loro wa muta'allimun wong sing gelem ngaji walaupun dereng alim walaupun boten saged ngaji tapi purun ngaji. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana wong ora iso ngaji tapi gelem ngaji, sregep ngaji. Iku tandane wong sing ana harapan bakal dadi wong apik. Ana wong ora iso ngaji tapi ora gelem ngaji. Iku tandane wong sing gak ana harapan dadi wong apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah terus saiki urip nang donya niki piye? Urip nang donya niki dikongkon napa? Urip ten donya niki kudu piye? Bapak Ibu jamaah sekalian, kula sampean urip nang donya niki namung dikengken usaha dadi wong apik ngono ae. Merga Gusti Allah ngetokke kula sampean ten donya niki kaadaane apik, Gusti Allah kepingin benjang nek kula jenengan balik ten Gusti Allah kaadaane yo apik. Mula carane ming setunggal urip nang donya kudu usaha dadi wong apik. Nek kula sampean iso dadi wong apik, Gusti Allah seneng. Ya mek ngono tok. Mulane semangat tahun baru ini adalah semangat untuk menjadi manusia yang selalu lebih baik tanpa menjelek-jelekkan saudara kita yang belum baik. Tapi mari kita mengajak saudara kita yang belum baik agar menjadi wis ngono ae. Mbok paham mbok ora? Setengah rabek berarti. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane Kanjeng Nabi nek pesen, "Idza aradta an tas'alallah fas'al sholaha nafsik." Sampeyan iki nek njaluk apa-apa nang gone Gusti Allah, ora usah neko-neko. Njaluk dadi wong apik. Njaluk kebagusan, kebagusane awak sampean. Mboten usah aneh-aneh nek nyuwun nang gone Gusti Allah, ora usah neko-neko. Dikongkon njaluk dadi wong apik. Lah nek kula sampean iso dadi wong apik, engko disenengi Gusti Allah. Wallahu yuhibbul muhsinin. Ayo tempaling. Mboten kula sale sering ngaji teng daerah Sumatera menika, namine Kabupaten Petaling mboten. Kan mirip to Tempaling ngambek Petaling. Ayo dulur-dulur. Usaha dadi wong apik.
Ayo nek iso yo omahe apik, wonge yo apik nek iso. Ane ra iso duwe omah apik, ra masalah. Omah ra apik ra popo, sing penting wonge apik. Aja nganti kapian omah. Ngomong nang kapian omah, aku nek ndelok omah yo seneng, tapi petok wonge yo senep. Wonten ngoten niku. Masih omahe sok weneng aku, tapi nek mlebu nang petok wonge sawanen. Suguhane yo akeh, tapi nek ngomong panganan ora tau mangan panganan model ngono kuwi. Larang nek potong ngamur ora ngarah iso tuku. Panganan mau ono kene, kapan nek mangan model ngono kuwi nek ono kene. Kalu napa mboten? Eh, nek iso, Bu, klambine apik, wonge yo apik ngono nek iso. Nek ora iso tuku klambi apik, rasa sedih-sedih. Rasa nemen-nemen mikir ora iso tuku klambi apik. Klambi ora apik ora apa-apa, sing penting wonge apik. Aja nganti wong nang kapian klambi sampai dirasani tanggane. Eman klambine yo yo. Dienggo wong dapurane kaya ngono kuwi. Soale sak apik-apike klambi nek sing nggo wong elek, umpama wonge digepuki wong akeh, yo sak klambine sing digepuki. Bapak-bapak, mas-mas, ngapunten nggih, jenengan-jenengan iki umpama duda. Terus ditawani wong wedok loro. Sing siji klambine apik tapi wonge elek. Sing siji klambine elek, wonge ayu. Sampeyan milih sing ndi, Pak? Milih sing ayu klambine apik. Kuwi wis dirabi wong. Bojone wong kok pikir gak ilok. Wis dirabi wong kuwi. Karek loro. Karek loro, sing siji klambine apik, wong elek. Sijine klambine elek, wong ayu, milih ndi? Milih sing ayu, klambi elek gak yo wis. Wong ayu ora klamben ora apa-apa. Kadang-kadang wis klamben rapet-rapet tambah diotek kon. Neteli padahal klambi oleh menggiring. Salahe lurah menggiring. Lurah ini api yang menunggui. Maksudnya mbok wis dadi petinggi. Ya, penggawean yo ora ditinggal. Ya ana ya ini montor yo panggah cer ya. Lha kuwi hasilnya menggiring ning nggo apa? Ya ketara ora wani korupsi. Lah nek cara aku dadi wong kene yo tak pilih neh yo ben. Umpama aku dadi wong kene. Tapi aku kan gak duwe hak suara. Ngene iki dianggap kampanye TKI nyangoni aku piro? Potongan ngono ya ora ngira. Wong klambi di menggring-menggring no sampe. Allahumma sholli ala Muhammad. Es, pokoknya dadi wong apik Bapak Ibu. Ora dibahas api ambek wong ya wis. Ora dilem karo wong ya wis. Sing penting dadi wong apik. Wong ini wis apik tenanan, gak bakal iso diremeh-remehke. Wong ini wis apik tenanan, gak bakal iso dielek-elek. Wong apik kok dielek-elek, tambah mundhak apike. Wis ta wong apik nang dielek-elek, tambah mundhak apike. Ana berlian. Dadi ceblokke nomere peceren, tambah ketok mengkilat gak karo-karuan. Lho iya jarene bocah nom-nom kae gosip makin digosok makin sebalike wong ini elek mbok dipujo-pujo disanjung-sanjung dilem-lem kaya apa tambah mundhak ketok eleke nyerungat kabeh ana wong edan ning kleleran pikir dalan iki nang api-api ana dusana. Nah, terus goni jubah sing klengsreh lemah sorbane wombo kaya Batman nang gawane tasbih gaweke tasbih sing gedhe klopo direnteng-renteng ta
mbak guyono wong anggimu terus menunggu dadi kiai ya ora anek pancen kiai mulya mbok sarunge ku ngepir nganggo kaos oblong lungguh ngelentere no terasi omah panggah dicucupi tangane karo wong duwe ini 100.000 didegi-degi kaya apa ya tetep 100.000 duit sewu mbok umbul-umbul kira karo-karuan sewu malah guyoke wong woi duit sewu disemproti minyak wangi wangi ambune tetep sewu wajine duit 100.000 uyuan wedhus pesing tetep 100.000 wajine milih ndi Bu sampean sewu wangi 100.000 pesing milih ndi manjen senenganmu barang pesing lah wis to menengo iki ra entuk suwe-suwe ngaji ngaji maksa iki ngaji maksa iki jadwale aja sangingane Pak Bupati ngresudi tekan kene aku nanti mau menggring ngeten lah aku lo zaman supaya iso api bapak ibu dikongkon nyontoh kanjeng nabi ayo wis pokoknya nyontoh kanjeng nabi sak iso iso nih tak baleni nyontoh kanjeng nabi sak iso iso nih apa nih apa-apa nih apa wae sing teko kanjeng nabi utawa sing bersumber teko kanjeng nabi ayo dicontoh mesti kula sama dari wong apik sak isone bapak ibu ane ora iso diisak-isakke engko suwe-suwe lak mulane diarani menusa wis to dimen-menke suwe-suwe iso niki yo ngarang kok dalik lonceng ra iso yo wis kawitane isak-isake. Mulane kula sering matur, samanku nek pengen dadi wong sing loman, ahli sedekah, wis nang langsung praktek ngono ae. Ora usah ngenteni ikhlas. Ora ikhlas yo wis nang nyah-nyoh ngono lho. Hoi. Ah, rungokne to. Sampeyan nek pengen dadi wong sing loman, ahli sedekah, wes nang langsung praktek nang nyah nyoh ra usah ngenteni ikhlas ra ikhlas ya wes pokoke nang sedekah dilanyahno dhisik engko nek wes lanyah ikhlase karek nyetel wong tempaling ape sedekah kok ngenteni ikhlas ora ngira sida sedekah potonganmu kapan ikhlase padha karo bocah cilik lho pengen iso ngomong wis to ora usah wedi keliru ngomong ae engko suwe-suwe nek wis iso ngomong tambah ra iso leren dikon leren sik muni paham jenengan maca Quran ora usah ngenteni bener keliru ya wis nang maca karo diniati belajar apa yang mau Quran dengan tadi bener leh, lagi nak mau salah sah huruf itu dari laknat. Di bangun yang gunung, ya rasa mau cok sampai matek rasa bakal mau Quran nama. Keliru rapopo, salah ya wes. Nanti wo karo jaluk di semak pun saya iso, diniati belajar, ngus wes wes lah iso. Kau karo numpas sepeda ontel lo, rai iso ya wes, nanying kelai. Tiba rama salah, mau saya ikut wes lanya numpas sepeda ontel. Biar nyoto ketang sama ger kok. Lah wis saiki resep supaya kula njenengan dadi wong apik, mboten mawon sak cukupe. Kula njenengan dereng sembahyang asar, mboten angsal dalu-dalu, pokoke sak cukupe mawon. Kanjeng menengo. Kanjeng Nabi merintah maringi tips-tips trik-trik resep-resep supaya kula njenengan dadi wong apik. Resep iki insyaallah cocok, nek gak cocok oleh balik. Lha wong sing maringi resep Kanjeng Nabi kok arep gak cocok iki lho piye to?
Nomor 1, amaroni rabbi an uhibbal masakin, supaya iso dadi wong apik diperintah Gusti Allah mencintai orang-orang miskin, seneng karo wong sing ora duwe, ngancani wong larat-melarat. Dadi nek iso kula sampean iki karo wong sugih ya seneng, karo wong larat ya luwih seneng. Ibu-ibu jujur, sampean luwih seneng kekancan karo wong larat atau karo wong sugih? Eh, karo wong sugih ya seneng, karo wong larat ya luwih seneng. Dadi bapak-bapak, sampean umpama diundang wong loro hajatan, sing ngundang siji wong sugih, sijine wong larat. Ngono ku sampean diundang karo wong loro kenduren hajatan, sing siji wonge sugih, sing siji wonge melarat, dinane bareng, jame bareng. Ngoten niku sing sampean tekani undangane wong. Milih nekani undangane wong. Kok ngono ya? Milih nekani undangane wong larat. Lah sing sugih wakilno sapa nang kirim salam karo sepuro. Dadi sing dipentingno, sing ditekani undangane wong larat. Ya senajan wong larat iki berkate cilik gepeng. Nang ora ana iwake, mek ana tewel rong iris ambek mie iki ngruwis-ngruwis. Nang tahu iki irisane tipis ambek tempe cili-cili. Dadi cangkeng ya gundil-gundil. Lah nek wong sugih berkate gawedhi wadahe gawedhi jajane mau macam-macam, irisane daging iki gawedhi gedhi kate ana sarunge bareng ngono. Ya tega ninggal kok. Pak, diundang wong sugih karo diundang wong melarat, semangat nekani undangane wong. Kenging napa kula sampean kok dikomen api karo wong melarat, dikomen ngancani wong melarat, sebab wong melarat ini dikancani seneng. Lah nyenengno wong niku ganjaran. Wong sugih nek dikancani orang seneng tambah susah. Nyusah mau wong dosa. Saman orang ngandel namo nunggone wong larat ajer wajahe. Ya Allah harapa saman karene ini. Bareng ngono genti namo nunggone wong sugih ora patek iso guyu. Wong sugih nek ditamoni modele kaya wedi. Mbok wedi opo? Pancane wong sugih wong rumono ya. Wonge mundak sugih, mundak jereh. Orang kaya itu rata-rata penakut, luweh kendel wong larat. Wong sugih jereh, wedian, saking wedine, menane delok wong sugih nek nggih omah dipageri mumet. Pagere dhuwur saking wedine. Wong larat ya dag-dagan omah. Kau wendel. Terus wong sugih niku seneng sing sepi, lah nek wong larat iku seneng rame-rame. Nek wong larat iku seneng rame-rame, mulane lek nek rame-rame sing nekani ya wong. Heeh. Wong larat iku senengane rame-rame. Mulane wong larat iku senengane gawe omahe juwentrek-jentrek, juwejer-jejer ngono. Lah nek wong sugih iku seneng sing sepi, nek nggih omah ki dhewe. Nang ruwapet malah kadang-kadang wis di omah apik sing gawe vila. Terus mana? Halo. Kula sampean iki butuh wong larat. Kula sampean iki butuh barokahe wong larat. Ngeten Bapak Ibu para jamaah. Wong sugih niku pinter golek duit, tapi dongane ora mandi. Wong sugih nek kon golek dhuwit ya pinter, mulane wong sugih dhuwit wong akeh-akeh, pinter. Pinter golek dhuwit, akeh-akeh dhuwit wong sugih. Tapi nek ndonga ora mandi.
Lene wong larat gak pinter golek duwe, ora pate iso. Kon golek duwe ora pate iso wong larat. Mulane wong larat iki rata-rata awet melarate. Lawa wis sesek melarat. Mergo ora pate iso golek duwe, tapi dungane mandi. Nah kula sama nak butuh donga mandi to nggih? Nggih. Mulane kula niku nek anen-anen kadang-kadang kiai niku lho akale wonten. Kiai sing sugih-sugih niku lho. Niku senengane ngrumat santri sing melarat-melarat. Mergo napa? Ngrumangsani nek dongane ora mandi. Mulane terus ingon-ingon santri melarat. Ingon-ingon santri sing melarat-melarat digratisi, dibandani. Langko terus dongane kiai mau katut mandi mergo bantuane santri sing melarat-melarat. Niku asline yo akal-akalane kiai ngono ae. Mane Pak Bupati bareng suweneng ngrumpuk-rumpuk napa melarat-melarat. Nyantuni yatim, rondo-rondo tuwek, wis rumangsa mergo dongane ora mandi. Dadi butuh bantuane kok melarat, melarat. Lah sing milih akeh dadekno bupati rata-rata wong sugih napa melarat? Mulane mbok calon lurah, calon bupati, endi sing didukung mayoritas wong melarat mesti dadi. Iya. Dilanjut Den. Mboten mangkel nggih diloke melarat nggih. Heeh, ora apa-apa. Mandi kok dongane. Men kok ana sing mikir, lha nek pancen wong melarat iki dongane mandi. Ngene apa kok gak gelem dongakno awake dhewe ben ora suwe-suwe dadi wong melarat. Jere dongane mandi. Nyapa kok gak gelem dongakno awake dhewe ben gak suwe-suwe melarate. Ngeten Bapak Ibu, wong melarat dongane mandi niku lek ndongake wong liya. Ndongake awake dhewe yo biasa. Tunggale guru niku lho, guru ya duwe keistimewaan iso minterke anake wong, iso mulang anake wong, tapi kon mulang anake dhewe ora dunung. Guru nak mulang anak dhewe yo ngamuk ayo. Ayo nang sinau goblok ora gelem sinau. Ayo nang sinau lek bulet ae saduhi pisan. Bu. Ula sing upase mandi. Niku mandi upase nek nyembur wong liya. Pite disembur lho. Libu mati, wedus lho disembur. Gele tak mati, tapi nyembur awake dhewe menter. Ora eneng kula mati kesembur awake dhewe. Kula apa kok metek men. Yo ngono kuwi nasibe wong larat. Ndongakno wong liya mandi tapi ndongakno awake dhewe. Terus sing nomor 3 kula sampeyan iki butuh pembelaane wong melarat Bapak Ibu. Nang donya iki wong sugih apa-apa ndisiki, wong melarat apa-apa keri. Bangun omah wong sugih ndisiki. Ayo to nyawut, bangun omah wong sugih. Tuku klambi wong sugih. Tuku apa-apa wong sugih. Mantu lho wong sugih ya. Disi'i, ane wong larat, opo-opo keri, bangun sak bangun wong larat, keri, tuku-tuku wong larat yo, keri, tuku HP ngenteni second no. Ngesenengani yo minggirin yang menunggui. Kan iso nyicil. Mantu wong larat yo, keri, yang golek sengra payu-payu nanti kelompok no. Lah sombe no akhirat diwale sing melarat didisikno sing sugih-sugih keri. Ngeten Bapak Ibu kalau jamaah
ana wong sugih ahli ibadah, ana wong larat ahli ibadah, padha ahli ibadahe nang bijine padha. Mantene niku benjing ten akhirat, mlebune swarga dhisik wong larat, kaceke 500 taun. Ya lumayan. Dadi sing larat wis seneng seneng nang swarga karo bojone. Ya wis andukan, wis adus, wis kramas. Wis goyen 500 taun wis bolak-balik. Apa ini? Aduh sih terus gauyan sampai bojo ini yang melarat-melarat ke swarga ya terus pelayan ya terus keramas, terus sanduan 500 tahun terus bolak-balik terus yang suka-suka jadi kelentang ini orang-orang maksyar mulanya bu, yang di bojo melarat, ojo seneni di rumah yang ngapi ya dibalas ini, dibelonyai apa ngono bojo melarat iki nyepet ge mlebu mijeti sing ikhlas ngene-ngene ndah ya nyepet nang mlebu swarga aja mbok seneni ae apa pentek apa pentek cepet matine bojomu ngono tambah kuru tambah kuru tambah kuru sampai kopiahe lodok terusno yo kaya kuping tok. Nah, benjing wong larat-larat iki didhawuhi ngene karo Gusti Allah. Hei wong larat-larat, dalem ngono lho gayane. Hei wong larat-larat. Nah. Ngono iku ora gelem ngaku. Pisan gas. Hei wong larat-larat. Panjenengan po wantes kok. Kowe gek biyen nang donya apa-apa keri karo wong sugih. Saiki tak dhisikke. Wis, nang saiki kowe nang mlebu swarga dhisik. Ngono sing sugih-sugih keri ruwet urusane. Mulane cuma dipesen ngene. Tapi tak pesen goleki wong sugih-sugih sing tau apik. Ambek kowe wong suge-suge sing tau apik ambek awakmu jaen mlebu swarga. Mosok ben akhirat wong larat-larat ya gawaya kok. Nang pamit tok. Derek-derek kula ten swarga riyen nggih. Sing berderek monggo ayo nah, cepet sapa sing apa melok ayo cepet ngono. Oh bupati ngene. Eh aku melok. Ayo ayo apa-apa ayo. Ayo. Mergo tau dikei sarung. No.